Nggih, nderek tanglet niki napa leres dalemipun Pak Supardi, Ibu Suyati nggih. Tenan mboten niki? Nggih, nyuwun pangapunten. Niki sowan kula kasuwun kalih panjenenganipun Bapak Supriyadi Budarwati. Dinegatine kula rombongan saking Gandri menika mbeta ingkang awujud sawung. Sawung punika minangka jangkepipun ngendikaning para winasis netepi adat Jawi khususipun wonten laladan Ngawi Timur, wabil khusus wonten laladan Putat Pangkur mriki. Nggih ing mangke sawung menika namung minangka jangkeping upacara kangge dawuhipun Sri Penganten. Nggih saestu menika sawung mangke badhe kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Supadi Ibu Suyati mbok bilih menika kangge sarana jangkepipun upacara panggihipun Sri Penganten mangke. Lan mangke saderengipun kula pasrahaken mangke dipun tampi napa mboten nggih? Nah, mungkin nek mboten ditampi kula go mulih malih mangke. Heeh. Dibeleh nggo trambul ya, Di. Oh, gelo ganjur yen. Nggih, manut gelo ganjur sik. Nggih, manut piantun mriki. Kowe malih kamono gedene to, Nduk?
Kunjuk panjenenganipun Bapak Supadi dalasan ibu. Bapak Supadi dalasan ibu monggo mlebet. Sepisan malih Bapak Supadi dalasan ibu monggo mlebet. Wus tinar buka wus tinar buka wiwaraning panti busana tanggap ing sasmita pangrengga busana dewining pepaes Rian profesional wedding mijil saking Waruk Kalong Wadungan daerah tataran tingkat kalih Kabupaten Ngawi. Amratitesaken kang pindha Prameswari Nata ingkang dadya mustikaning pawiwahan anangge Sriyat Baja pinanganten putri putra dalasan putri panjenenganipun Bapak Supadi Ibu Suyati ingkang sesilih kusumaning ayu Sinta Dwi Oktavia kepareng tanggaping sasmita pangrengga busana Gyamratitesaken kang pindha Prameswari Nata dipun kanthi manjing sasana dampar rinengga lon-lonan ya lumampah Sriyat Maja pinanganten putri tanggap risang pangrengga busana ya anganti kang pindha Prameswari Nata lon-lonan kadherekaken manjing sasana dampar rinengga ya sasana pinajang sapecak mandheg satindak mangu bebasan maminta marang nugrahaning Hyang Widi
nyuwun wonten karsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Mugi lampahing Sri Atmaja manjing sasana dampari nenggo tansah manggih rahayu ingkang tinemu jumbuh kang kinayuh. Dasar wanudya kang endah Sulestya warna. Wanudya kang endah Sulestya warni kathik kabiwada kedah ngagem busana satataning putri Nalendra kang utami. Pramila boten nama moka candrane Sri Atmaja pinanganten putri kang angemba busananing Prameswari nata. Pating galebyar pating calorot lamun kasorot sunaring pandang kurung kang angrenggani tawinging wiwara. Catke cating padha pating galebyar pating calorot gegelong malang rinengga oncen-oncen sekar melati sinampiraken mungguing pamidangan kanan. Ebah ya lumampah arum gandane hangebeki jroning sasana pawiwahan. Cunduk mentul katata titi pinatut wimbo patut hamantesi ambembuhe marang gandes luwes solah bawane kang pindha Prameswari nata. Jengkaring Sri Atmaja pinanganten putri kadherekaken wonten dwi wanudya kang endah Sulestya warna. Sri Kandining Prajana Swantara putri pinilih kang kinarya ngemban wujudipun Sekar Kalpataru Dewandaru Jayandaru debok puasa pupuh cindhe parijata kencana. Datan kadi satriya bagus kang pekik ing warna tunggal dedeg piadeke tunggal busananira Kalamutakna Cinandra prasasat jambe ingkang sinigar marma sinebat Kalpataru Dewandaru Jayandaru awit rinakit ing kayuwangan Salendra Bawana. Rinakit ing kayuwangan Salendra Bawana dening para widodari saketi kurang sawiji tumurun ing Arcapada awit saking pamodhe ingkang pindha Prameswari nata duk rikala samana pura nambut silaning akrami kalamun wis kaampilan wujudipun Sekar Kalpataru Dewandaru Jayandaru dupi wis antuk palilah dening kang hamengku gati daya-daya ingkang wis piniji ing mangke nedya manjing paremanipun Sri Atmaja pinanganten kakung.
Inggih para punden paripurna pambedoling Sekar Kapataru Dewa Daru Jaya Daru Debok poso pupus cindhe parijata kencana sawetawis Serat Paja pinangkanten putri Gya Kakanthi manjing wonten ing sasana dalem griya asung pralampita wis dumugi wahyaning mangsa kala dumugi wahyaning mangsa kala dumapaing kodrat jatiring papesten dumugi wahyaning mangsa kala tumapaking padha dawuh panggihipun Sri Atmaja pramila kepareng kunjuk para ingkang wis piniji uba rampe kagem dawuh panggihipun Sri Atmaja monggo dipun samaptaken wonten wujudipun Bokor Kencana Sekar Setaman pasangan kinarya jejangkep dawuh panggihipun Sri Atmaja bilih sambut dayaripun wis samapta ing gati kepareng mempelai kakung Mas Bagus Prasetyo Budi Santoso dalasan para ingkang wis piniji mempelai kakung monggo dipun kanthi manjing sasana sinengker arsa kadhawuhaken miturut satataring adat widiwidana ing atase lumampah kunjuk panjenenganipun Bapak Pujangga kepareng samapta ing gati dumateng para tamu kula dherekaken jumeneng sawetawis berdiri sejenak saperuparing berkah pangestu dawuh panggihipun Sri Atmaja rinengga sholawat Nabi Serokal Allahumma sholli ala Muhammad Sallu ala Nabi ya Nabi salam
pinengga cantuka kang katemben munyo. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat jatining papesten wis kinodrat kersaning jagat pinesti saking pangwasing Gusti ingkang maha suci. Wonten madyaning wisma pawiwahan wonten titahing jawata ingkang asipat jalu tanapi wanita ingkang wis kasembadan nindakaken ila jaring para kina anetepi tata upacara adat panggih. dadi kondangan rukune bebraya ya bapu
pareng asung palilah kanthi ajawat asta tanda sula macan munggah gunung katone tansah mung tansah eling kaya setahun sarung jagung abot rasamu. sarung jagung apa tekan pacut tresno rewangi korban jiwa raga mlaku adoh taner kula watone sesat dengan akeh semrasaku nadyan munggah gunung ora wegah katone tansah manjing mung tansah eling sarung jagung rasane kota tresno kentan guru ketino kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Niki sawetawis panjenenganipun pepundhen kawula Bapa Harta arsa njengaraken Kang Pindha kadang pisan dipun dherekaken pancing sacara dampar rinengga mari kangen jroning lumampah. Keledang rawuhipun kadang pisan sutresna wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajane rada lalen matansah dadi impen yen pinuju geget lati esemea merati wis mari kangen moga-moga tansah tentrem atiku dadi seneng amulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem tias jetnika rawuhipun kadang pisan katampi kanthi ajawat asta monggo Kang Dimas
wilujeng rawuh punika wonten cudung kula Mas. Matur sembah nuwun Bapak Harto. Monggo foto sawetawis Pak Harto dalasan Ibu. Foto sarengan mempelai jebul kare cengkak anti-anti rostak mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi ipen yen pinuju deket lati esemiat marati wis mari kangen muka-muka tansah takon atiku dadi ayem amul ati kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jasad miko Modalasan Ibu tanggaping sasmita pangrengga busana dupi serat Jawa wis lenggah satata jangkep kaapit kang rama dalasan Ibu ing mangke kepareng nedya enggal-enggal sumungkem pepadaning keng Yayah Rena murih boten tumpang suh anggenipun ngaras padha kapratitesaken Ibu pangrengga busana jroning sumungkem kadya tansah inget bumi pertiwi. Tanggaping sasmita pangrengga busana Rian profesional wedding Rian profesional make up artist mijil saking Waruk Kalong Kecamatan Kewadungan daerah Tataran tingkat kalih Kabupaten Ngawi kepareng mangke Serat Mojo pinanganten putri nedya sumungkem pepadane Kang Raka kapratitesaken Ibu pangrengga busana sarwi anjengku sumembah ing kalbu Serat Mojo pinanganten putri sumungkem pepadane Kang Raka duh Kakang Mas bebasan sak lumahing bumi sakuremping langit boten wonten priya ingkang kula ladosi
Masasat boten wonten priya ingkang kula suwitani namung kejawi panjenengan. Serat Maja pinanganten kakung kalolos durungipun ujaring para kina dawing para winasis anggenipun arsa sowan dumateng Kang Rama Ibu langkung prayogi mboten ngagem wujudipun gegaman. Rama kula ingkang sowan Rama. Bekti kula Ibu sarwi anjeng kusumambahing kalbu. Serat Maja pinanganten sarimbit sumungkem maminta donga pangestu dumateng Kang Rama miwah Ibu. Sakala nggenira tumungkul satemah Serat Maja angles kekes lemes dempes kadya kalolosan otot bebayune. Inget marang Kang Rama ingkang wis sembodo hangukir jiwa lan raganira minangka lantaraning tumuwuh. Inget marang Kang Ibu ingkang wis minangka papaning yoga brata. Nawa Candra Dasawari ya 9 wulan winimbuh 10 dina. Kang Ibu ingkang wis anglairaken sarta Kang Ibu ingkang wis anggula wentah wiwit kalaning taksih jabang nganti tumeka diwasa. Anak kunggir bocah manis, anak kunggir bocah bagus. Lelongsen pun Ibu bebakali yonggir bebasan wiwit saka cilik sliramu sun kakudang. Wiwit saka cilik sliramu tak leliting yonggir ora nyono jebule wektu dina iki apa kang dadi kekudanganing Ibu, apa kang dadi kekudanganing ramamu. Kabeh wis kasembadan yonggir. Sliramu wis katon diwasa malah wis ketemu jodohmu. Mung panyuwuning pun Ibu kanggo sira sakloron. Sliramu sing rukun yonggir. Sliramu sing rukun karo garwamu. Aduh no marang tukar lan padu. Ora liwat pitungkasing pun bapa kanggo sira sakloron. Wong manggon bebrayan iku abot ya nggir. Menawa bisa pun bapa ibaratake kaya dening uwit saya gedhe saya dhuwur saya ngrembuyung ing kono uga bakal gedhe angine. Tegese wong mangun bebrayan akeh gudha pangrencanane ya nggir. Sliramu kudu kokoh, sliramu kudu kuat, bisa nampa penandang. Panyuwuning pun bapa aja sira pedhot anggon sira manembah marang Gusti, malah kepara kenceng ana ya nggih. Memplek kakung Mas Bagus Prasetyo Budi Santoso minangka imam dalam rumah tangga anggadhahi tanggung jawab mari kedah kudu paring nafkah paring guna kaya ya paring ulu pametu minangka kabutuhaning bale wisma.
arsa nyontak kampil ingkang wis inadahan. Sirat waja pinangaten kakung paring kedah kudu paring nafkah, paring guna kaya ya paring ulu pametu minangka kabutuhaning Bale Wisma. Kene wong panis tandha yektipun kakang duwe tanggung jawab. Gagi iki tampanana guna kayaning wong kakang, wong ayu. Kakang Mas ngaturaken gumanung ingkang tanpa pepindhan, guna kaya ingkang wis kang garwa tampi, mboten kagem kang garwa pribadi. Kakang Mas monggo kaparingaken dumateng Kang Rama mewah Ibu, guna kaya ingkang wis katampi mempelai putri tandha yekti kang putra ingkang estu-estu berbakti dumateng tiyang sepuh, laju kaparingaken dumateng Kang Rama Ibu. Iya nggir, wis Ibu tampa ya nggir peparing saka sira sak keloron. Ananging mengko dhisik iki ora kanggo pun Ibu, iki ora kanggo ramamu, malah kepara tak imbuhi kanggo bebakalaning uripmu sakloron ya nggir. Kene Mban cawisna dedaharaning bendaramu Mban, arsa dulang tinulang wujudipun sekul punar, sekul sego punar kuning, kaprasirebat sekul walimah sego temanten. Mempelai putri arsa ndulang kakungipun, cekel janggute Mase suapin, sarapan Mase sing akeh lewek-lewek ngono. Gumanti mempelai kakung mangke andulan Kang garwa, pilihke ndoke Mas, senengane garwane ki ndok. Santai mawon wis to lewak-lewek, dinteni. Mujudaken cuwilaning gegambaran anggenipun sarwi dulang tinulang minangka pralambang pratandha Sratwaja wis manunggaling raos, manunggaling tekad, manunggal ing sedya, wis manunggaling cipta rasa karsa mewah karya, bebasan wis manunggal hanya wiji. Bar sarapan terus diombeni Mas, laju pinaringan tirta wening, tirta banyu wening suci, tirta sanes sembarang tirta, mujudaken tirta kang mijil saking degan kang katemben kewala uwah sepisanan ingkang dipun wastani wujudipun rucuh degan. Werdinipun mugi-mugi Sratwaja pinanganten sarimbit anggenipun mangun bebrayan enggale gawe kantuk talining katresnan arupi putra minangka rengganing Bale Wisma. Bilih kantuk putra kakung saged dados putra ingkang saleh, wondene putri saged dados putra ingkang salehah, ingkang saged berbakti dumateng tiyang sepuh. Telasne Mas, telasne. Dipun pundhut gambaripun kaapit Kang Rama Ibu.
Sawetawis serat maca kapundhut gambaripun kaapet jangkip niki kaapit jangkep dening Kang Rama Dalasan Ibu asung pralampita serat maca pinanganten nggih penemangun bebrayan pikantuk berkah pangestu dening Kang Yayah Mewah Rena. Mugi anggenipun mangun bebrayan agung tansah atut runtut reruntungan saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Sawetawis kunjung watang para pundhen kula dherekaken lerem saking sedaya kegiatan. Hawit kalenggan menika monggo sarengan wonten wahyuning ilahi waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim ing mangke badhe dipun sarirani panjenenganipun Mbak Siti ingkang sampun kajibah waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim kula sumanggaaken semonggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab min turabin summa idza antum basar summa idza antum basarun tantasirun. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la'ayati liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum ba'alwanikum
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasut terkaipun foto keluarga panjenenganipun Bapak Sumarno, keluarga Bapak Suyono, keluarga saking Sambira Byong, monggo kasumanggaken foto wonten Bapak Radikin utawi Rakidin sekeluarga, Bapak Jumiran sekeluarga, Mas Gatot sekeluarga, dalasan Mbak Wati hingga sampun kasebat monggo gilir gumanti enggal-enggal foto awit mangke enggal-enggal Sriat Mojo kakirapaken utawi gantos busana. Pramila monggo wonten wekdal kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Anyarengi foto keluarga ngancik adicara candhaipun atur sapala pasrah utawi sambutan dari keluarga Memplei Kakung kepareng ing mangke dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mudofir ingkang sampun kajibah kunjuk panjenenganipun Bapak Mudofir kasembadane sedya kula sumanggaaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'da. Ma'asyiral alim wal ulama rahimakumullah. Para bapak, para ibu ingkang dahat kula hormati, utaminipun Bapak Supardi sekalian ibu, tuwin para bujangga, para sepuh, pangbating praja, Bapak Kepala Desa, tuwin sedaya perangkatipun, Bapak RT, Bapak RW Desa Kendung, Kecamatan Kwadungan, Kabupaten Ngawi, ingkang kula hormati, tuwin sedaya hadirin wal hadirat, Kang Mas, Mbak Yu, adik-adik sedaya kemawon ingkang sampun angestreni pawihan agung Wali Matul Aras wonten lentalipun Bapak Supardi sekalian ibu mriki ingkang kula hormati ugi. Alhamdulillah kula aturaken mbok bilih ing mangke kawula matur wonten hal-hal ingkang nguciwani kawula nuwun pangapunten saderengipun. Nuwun pangapunten nun inggih kawula jejer cemantaka wonten ngarsa nyandami bet-bete nuhoni sesulihipun atur Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati pinangka Bapak biyungipun Mas Prastyo Budi Santoso saking Telatah Gandri, Kecamatan Pangkur, Kabupaten Ngawi,
restuin sedaya kanca pandherekipun ingkang boten kacacah kawilang saking kathahipun nun inggih sepindah kalau ngaturaken salam takzim katur dumateng Bapak Supardi sekalian Ibu dene punapa sowan kula wonten dalem mriki dipun tampi kanthi suka renaning penggalih ugi kanthi palenggahan pasekahan ingkang aneka warna kawula mewakili sesulihipun atur Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati mboten saged matur pamunapa namung nderek ndedongak mugia sedaya kala wau dados amal salehipun Bapak Parti sekalian Ibu. Amin ya rabbal alamin. Ingkang angka kalih nun inggih kawula pinangka sesulihipun atur Bapak Supriyadi sekalian Ibu kasuwun amasrahaken temanten kakung ingkang asma Nak Mas Prastyo Budi Santoso ing enjang siang prasaja menika kawulahaken aturaken dumateng Nduk Sinta putrinipun Bapak Pardi sekalian Ibu ingkang sampun kaijab kabulaken kalaha enjing ugi dipun lajengaken jemu utawi panggih pinangka adat Jawa wonten dalengipun Bapak Pardi sekalian Ibu kawula pasrahaken sawetahipun kandherek panyuwunan mugia putra kekalih anggenipun manjing wonten ing rumah tangga enggal tansah manggih rahayu rahayu wilujeng awit sak menika ngantos sak lami-laminipun ugi dumateng tangga tepalih lingkungan kendung mriki kawula suwun mugia Bapak Supardi sekalian Ibu Bapak RT Bapak RW ing tlatah kendung mriki kersaha asung patuladan pambiyantu purih lari kekalih anggenipun mangun bebrayan agung tansah manggih rahayu rahayu wilujeng ngantos inen Allahumma amin. Kang salajengipun kawula nyelirani atur Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati kasuwun dumateng Bapak Supardi kalian Ibu benjing dinten Minggu tanggal 2 Agustus kasuwun teman-teman kekalih anyuwanaken dumateng dalem Bapak Supriyadi Ibu Darwati wonten ing tlatah Gandri Bangkur Ngawi. Kang salajengipun ing mangke purnaning adicara pawuhan agung ing siang menika mbok pilih sowan kula Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati kinanten kanca rowang ingkang kuatah sanget
mbok pilih sadangunipun wonten dalemipun Bapak Parti sekalian Ibu ing tlatah Gendung mriki manggihi perkawis punapa kemawon ingkang kirang meranani dumateng penggalihipun Bapak Parti sekalian Ibu tuwin masyarakat Gendung mriki sedaya lumantar kawula Bapak Supriyadi sekalian Ibu nuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Usanane ngatur saking kula pribadi mbok pilih anggen kawula anjlirani atur Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati wonten andika sami wonten hal-hal ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya kawula inggih nuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ing mangke wusananing pawihan agung menika kawula Bapak Supriyadi sekalian Ibu Darwati tuwin sarombongan nyuwun edi pangestu nuwun pamit mugi-mugi lampah kula tansah kinanjar wilujeng awit dalem pun Bapak Parti sekalian Ibu tlatah Gendung mriki ngantos dalem gandri soang-soang. Makaten atur kawula wonten hal-hal ingkang nguciwani kawula nuwun pangapunten. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.